Citrawati ya gini mlayu-mlayu pasuryanmu katon mucet ana apa Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggih pun wonten satunggiling buta bajang ingeng pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepingin ana wujuding jalma ingkang ora sak lumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujud ing yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok mateni wewujudan ing kenggiri godho kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri ingsun paringi pusaka. Pusaka iki ageman kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos. Bileng kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kampung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyos sing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri among katingal dilewaran ing mloh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecep. Sumantri Suwanda Patih Sumantri sindika ngestaken dawuh sinuwun. Babar pisan kudu sing lakone lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang neraka wis nyaketi papan papanipun Sang Suka Sarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sri Wedari parandring mangke gathuk ing raos sing mboten saged dipun sirahi Sang Suka Sarana kan Bambang Sumantri ingkang neraka wis praptong taman Sri Wedari gregah pungun-pungun Sang Suka Sarana kaget sumerep ingkang neraka tawang-tawang tangis. Oh.
Apa kang? Engko kok nangis meneh ki ngapa? Kuku kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu apa? Suka sono adiku. Aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuh apa, Kang? Kakang Susu Mantri kon ngapa? Sukasana. Piye? Kowe turu nang Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledhang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh Si Hadi Gusti Ayu Citrawati jelek-jelek kami gilan banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabahu dawuh karo aku dawuh apa ngomong ge ora karo nangis to Kang dawuh aku diparingi pusaka curiga Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati Sukasana. Dadi kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya Sukasana. Ya nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora sesrik karo sampean. Nek pancen lakune ngono mbok ya tok patene aku ora apa-apa Kang. Wong bakale menungso sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora srek karo kowe, aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek rapopo Kang. Ora bakal iso nglakoni. Iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disud dedoke wetengku aku ora apa-apa Kang tenan. Aku ora mangkel karo kowe,
aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi kakang ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adikku. Kowe adikku. Ah, andelora, Kang. Lelala kae. Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku, Sukasana, kowe ngapusi aku, kowe ngapusi aku, meng butuh nelapke kakangmu, Sukasana adikku. Kakang ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresno karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Iso saka gedene katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenengan ning ratimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang, aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Mantri, opo wis bisa mati buta bajang ke ngegiru kelawan Gusti Muayu. Oh, si nuwun Prabu. Sedaya menapa ing sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindaken kanthi ikhlas sing manah kula. Kena apa katon kembeng-kembeng netramu. Sira matur kelawan panjenenganing sun. Sinuhun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening ingkang abdipun Sumantri. Soanggen kula ngraosaken mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendha jebul sangganipun boten entek. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasana. Sapa Sukasana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabeh uripun ing alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katondo nggonira njunjung derajating nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Ati suwundo ingkang wis lakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati sira ndak sengkake ngalugur sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekyana Patih Suwanda Sumantri.